Senior tenan iki. Tenan iki. Ngono kuwi lho apike lek dagelan sepuh-sepuhe ngono kuwi lho. Lagi munggah arep mateni kancane. Ora usah dipateni mati dhewe. Syukur. Iso apa ora kae lho sing enek kabele. Angele ram. Kon metu dhewe moh. Ha niki sing ditanggap Pripun? Niki sing ditanggap Pak Mujono. Pak De Marwata. Nggih, lah nek kula nyewakne terop. Oh. Karo selambu. Nggih. Terop mriku niki masange angel ram. Niki elok lho banjene ning ngatasi gudang iso jenengan sulap kados mekaten lho, Pak. Iki 10 meter luwih. Wah, nek nggone elok mek gudang sementen iso dadi terop niku niki nyulap napa-napa iso kok. Mosok, Pak De? Weh, diaturi kok. Upamane Lemah dadi sepeda motor iso. oh, mumpuni. Lemah dadi sepeda motor iso. Sepeda motor dadi bojo iso. Saka digdayane Lah kowe tak sulap apa piye? aku iso nyulap dhewe kok. Lah nek pengin kowe dagelan tak sulap Dadi apa? dadi setruk. Legi malahan. Strawberry. Stroke iki penyakit dudu stroke. Aja setruk kok setruk. lho, aja mbombo kok malah sing stroke cangkemmu lho kuwi ngono. Kowe ngerti enake penyakit setruk ki asale kondi? Kolesterol. Ora iso, sajoke enek Indomaret, Alfamaret ki setruk saya akeh. Rono kowe nek ora percaya, Kowe aja ngawur lho, kowe berita hoax ki kena ambane melu undang-undang ITE lho kowe. oleh men. Omong rajin. Omong raja iya. Kok iso cengengesan. Kok iso nang nggone Indomaret. apa Lah kono minimarket? kae setruk akeh lho, kowe tuku apa metu setruk. Wah kuwi nota kok, Bah. Niku nota niku. Ya bener jenenge stroke. Pegawai negeri barang iki pendaksasi ya nampa stroke nek ditewe semin bayare. Mula menak dadi dalang karo dagelan. Wis diaturi kok. Apa wi camat? Kapolsek dan Ramil pengen entuk duwike ngenteni sak wulan. Ayo. Lah nek awake dhewe bar dagel langsung cash. Mula camat-camat karo Dan Ramil jak dadi dagelan ae. Wis apik kuwi engko nek luput lepel-pelan tembak cengelmu selesai kowe. Apa? Nek luput lepel-pelan dagelan monggo sing awake dhewe iki iso seminggu ping 7 nek rame. Lah bayare kuwi sak wulan seminggu entek. Kuwi nek dagelan payu. Ayo. Kene iki enek dagelan wis tuwek bolak-balik tak teri beras enak. Mesake. Kampret. Oh nggih. Dagelan kampret iki ngesakne saiki. Nggih. Dek 6 dek diopeni nika Oh, balas nata. budi. Nek Mamen iki luar biasa. Aku gumun sore renek wong lho. Bareng bengi penuh. Wah, berarti penonton wayang wong kene kangen karo seni dan budaya. Mene kae iki ya mergo gratis. Dalange sinten sing tresnani? Cahyo kenal bareng. Dagelan iki jenenge sapa? Mrongos krungu. Mau wis jonekke kuwi kok. Dadi Matur nuwun iki anu Mas Cahyo. Pripun, Pak? Apike aja dibongkar. Wah, leres-leres nggih. Langsung diduweni dekor manten aji golekne bojo. Bocah ki urung wani Dereng kromo to Mas Haji? Urung wani wedokane. Lah iki kaya ngene iki mbok ndang milih to Mas Haji. Lho, bojo sindani gurih. Kok iso gurih? Aku tekon kuwi. Sopo? Takon sopo? Mas Yoyo. Kuwi Munasir. Apa? Lahir batine ora cocok. Kok iso? Ketoke seneng ning tenane ora. Kok iso? Sebabe. Sing wedok galak banget. Wedi kuwi. Lah apa kae sitok sing galak?
Sopo? Kene tilasamu jilah kae kowe dikepruk gitar tek sitok kae. Ha kae ngetes kadegdayanku. Dikepruk gitar. Keprun. Ayo nek kowe ngepruk. Ora dikepruk mek diangkat ngene. Lho kok aku mungkur dikepruk turun prok ngono. Entening wong aku aku kok dikepruk. Ya bocor ndasku. Kurang tak gitar sitok karo tilasane biyen. Aku seksine kuwi. Masalah nggih. Iki ngono. Mula iki ya ora wani omong apa. Ibu-ibu selamat malam, Bu. Bu Mujono, ibu-ibu semuanya, ibu-ibu yang lenggah kabeh. Kuwi keh seragam jilbab jilbabe putih-putih. Kuwi yatim piatu to? Ate kaya yatim piatu. Ya ora, wong wayah bengi iki nek engko tindak wayah peteng ki sepeda motor mburi ki iso weruh. Nek ireng regemeng mongko kabeh nganggo ireng sandale putih nek mlaku mek ketok sandale tok kaya terwelu oyak-oyakan terpok ngono. Kuwi nek jilbab ireng komplit. Heeh. Nggon kowe nek sinden kelumutan. Apa? Kelumutan anu mriko Saradan. Jenenge Yuwarti kuwi. Wong kene kenal sindene Joko Klenten. Iya, Dalang Salam. Heeh. Karepe ya wis moh gelungan jilbaban. Ngraine ireng kok jilbabe ijo pupus. Tak sawangi rupane koyo madu mangsa. Warti. Nek ngerti kuwi kaya madu mangsa kok ora tok dilat. Mbok menawa legi barang. Sampeyan iki nun sewu napa mboten pirsa lek abah ini sampun gerah kencing manis kok iso malah dilat madu mangsa. Madu mangsane legi kok ya. Sing ngomong sapa? Nek Yukarti ya ora legi, malah kecut kuwi kena nggo tombo asam lambung. Dilaten kringete nek legane atiku. Wani ra kowe? Mbok kowe, aku arep ndulan men dhisik kowe sik kok. Aku keri-keri engko nek wis entuk rasane kaya ngopo, njur kowe ngandane aku, Kang, kae dilaten. Tak entekne. kowe senengamu ngancam kanca to? Piye to? Mbuh. Aku ora ngancam kowe malah bertindak kabel cemantel gulu tok tarik ngono. Ya rasah nesu. Aku tak ngono ke ya nesu kok aku nesu seneni. Sampeyan mang nyontoh warga masyarakat Medion lho. Medion Jakarta janji rukun tetap merdeka. Kuwi Medion wong piyai kene do rukun sampean piyai loro kok iso malah eneng-enengan. Tembange enek dhewe. Sing piye? Rungokno nek kowe. Ya. Iki wis apal. Apal kabeh penonton ya. Panas mlaku. Ya. Ora gawa payung. Srandale diseret dramaane mlentung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Uyung rukun warga masyarakat Madiun selalu harmonis. Nembang bareng. Panas laku ora gawa payung srandale diseret dramaane mlantung Surabaya geger fungsi nang Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka. Ngepasi tembang khas Medion Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto dan wakilnya Bapak Dr. Purnomo hadir. Madiun tetap harmonis. Tolong dijawab dulur-dulur, Madiun tetap Madiun harmonis. Ya alhamdulillah
bengi iki aku karo Pak Marwoto entuk turan kain terop. Wong piyayi kondang kok iso turan kain terop. Aja tak anggap le kondang. Wong iki tergantung sumber daya manusia. Nggih. Saiki jenenge kain percake mek cuwil-cuwilan. Ning cocok dadi kemul sing bobot ekonomi larang. Oh. Iki ora mergo kondang karo ora, ning kawasesane Abah Kiro niki ngungkul-ungkul. Nggih. Dadi senajan iki mek turan, umbul-umbul, terop, ning dadi iso dadi kostum. Ya kok njaluk piye tak gekne. Kain terop. Nggih. Ya ora apa. Dulur, ayo bareng. Niki wae lho, Bah, nggih ngetes Piyayi Medion kan tembang Medion niki, mesti apal. Panas gak nganggo gamelan. 1, 2, 3 panas. Banter. Ora srandane diseret delamaane mentung Surabaya mungsine Madiun Jakarta janji rukun. Tepuk tangan untuk Piyayi Medion, luar biasa nggih. Niki enten lho, Bah, pamane rada diganti cakepane ini tetep apik nggih enten. Contone. Keri dhewe lak Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Diganti Madiun Ciamis pengen rukun ayo harmonis. Oke. Tur diganti nek Ciamis kadoan. Pundi? Buah timun buahe manggis. Wong Madiun tetep harmonis. Sarang nggih, Bah? Heeh. Nggih ngajeng nggih. Ayo monggo, nggih. Bareng tanpa gamelan. Ya. Kono banter. Yagone bali wae rasah niki ora sangat. Sako yo langsung muni yo. Bareng ngerti sah terus yo. Iki sing bonangi viral nang TikTok. Wis. Nggih ta. Oh, nggih. Nggih, niki lek pas sore lek isuk ya bobok dhek, Pak. Bareng sing guri diganti buah timun buahe manggis wong Madiun tetep harmonis. Oke? Jiro lu panas. Dramaane mentung Surabaya buah timun buahe manggis wong Madiun. Wah, luar biasa. Luar biasa. Mas Hariwur, Pak Dokter Pur ki bersahaja kok. Kaya harmonis kuwi mau. Aku mung titip tok. Napa, Pak? Mas Hari, Pak Bupati harmonis nek beneran lenggah dadi bupati tolong Madiun budayanya diangkat lagi. Nggih, nggih. Amin. Mergo 5 tahun ki jan turu wae. Sik to, maksudmu piye? 5 tahun ki jan turu wae. Ya kan durung kabeh iki engko nek lah saiki nek iki lenggah kudu diangkat. Wayahe Oke, selanjutnya. Nggih. Cantik Jelita 4 ini tampil ke depan. Oh, nggih. Yo, bocah papat langsung nggih. Arep nembang apa? Lintang, Winong, terus Mbak Dian. Ya. Telu riyen nggih, Bah? Telu nggih, Bah? Nggih. Telu ora apa-apa. Sing babon loro ki gonge, kanggo gong. Ben ngendho kae. Iki penting ngangkremi. Iki ngangkremi yoyoke entuk papat. Sopo? Iki kes iki. Entuk papat to. Ngangkremi yoyok entuk papat. Ayo Nduk, cantik Monggo, cerita. ya, Monggo. Oke, Umi Keri ya. Oke, spote, Cok. Tarik sis. Mangga. Monggo Mbak
Luwih dhisik waranggana sing saka domestik saka Pule Pilang Kenceng Mbak Dian Munasirah. Silakan mengucapkan selamat sukses kagem Pak Mujono, Mas Aji, kalian Pak Hariwur beserta Pak Purnomo Hadi. Ayo Mbak Dian, ayo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, anake Marsono. Marsono Pilang Kenceng, tolong dilengkapi ya, Pak. Oh iya Marsono Pilang Kenceng. Kowe apane omahe Nopek? Kula tesih muneng mriki kok, Bah. Oh, muneng to. Nggih. Tanggit bilang gak bakul kloso. Kula bakal tempe. Oh iya. Nggih. Pun bosok Bah tempene. Bilang kenceng kok ya enek bocah meninge kaya ngene. Aku ya mbuh kok. Lah iya. Oh alah GR aku mbuh. Iya, putuku ya nerokne bagian. Aku ki mbuh. Lah kuwi lho seksine ya enek lho. Gak nusul to, Nduk. Sinten Arka to? Anake to? Nika. Tumut. Dek nyuwun sangu Abah, Dek. Lho. Ngajari sing apik to mbok iki malah ora. Lah mbok iya. Lah. Oh, dagelan mampu kok. Trimo anakmu aja meneh kok anakmu. Nduk, kowe nek nang Pule, nek nang Muneng, sak bojomu, sak anakmu mulih ning omahku. Nggih, mesti, Enek Pak. kamar kosong, omah kosong, gonono sak bojomu, uripmu tak tanggung. Kuwi neng ndi ku? Ning uripmu aja suwi-suwi. Entek-entekane ra penak kuwi. Ya Yan, ngucapne ku Yan. Banyolane ngono. Tarik si Pak Mujono, ayo. ya ucapan Pak Hariwur, ayo. Nggih, selamat kagem Pak Mujono, Pak Aji, Pak Hariwur kalih Mas Aji, sik Joko. Mas Aji, nggih. Mas Aji, Pak Hariwur kalih Pak Pur, nggih Pak. Purnomo. Pak Nggih, Dokter Purnomo. Purnomo. Oh, Pak Dokter Purnomo. Heeh. Selamat mengemban tugas yang baru, semoga amanah nggih Pak. Amin. Jangan lupa nanggap wayang Pak. Loh, ngenteni mantene Mas Haji. Oh nggih, nanggap wayang nggih Mas Haji. Mergane nek mboten nanggap wayang mengke rugi Mas. Sing rugi? Nggih Pak Cahya Kuntadi. Oh iya. Ayo nomor loro. Inang. Winong, omahmu ndi? Saya kula dari Tulungagung. Bisa karepmu. Kula saking Tulungagung. Namine Winong. heeh. Winong iki enek cedhake Mas Pati, nggon gentheng. Oh. Ono. Nek nggen kula mriko nggen anu. Apa? Bah, nggen pengrajin marmer. Oh. Mbok njaluk sitoke ben dipangan iki. Tedas ya Bah niku. Marmer. Tak pangane kene. Ora. Aja mek sak trek. Nek kon Terus? mangan dol, Heeh. kena nggo urip sak untara. Oke, Ya nah, marmer. aturna. Untuk sinten Pak Hari Wuryanto. Kalih Mujono. Pak Dokter Purnomo. Fajar Purnomo. Nggih. Dokter. Dokter. Kowe cek nomor budek kok. Dokter. Oh, dokter. Hajar. Mulane nek gelungan iki cilike to. Kabotan gelungan tuh nang kuping brebek. Ya ora apa nek kira-kira kuwi gelungane kurang gedhe nganggo ban Vespa kae lho. Pak Hari Wuryanto. Pak Dokter Dokter Purnomo. Dokter du dokter. Dokter Heeh, terus Pak Mujono. Pak Mujono. Terus Mas Haji. Terus Mas Aji. Mejor, ngono Terus Mejor. Terus Mejor. Kita kelas sing ngomong apik kuwi kono gantenono kuwi sing ngomong kuwi wae. Nggih. Lah, Ngetek. Dengan ucapan niku mugi-mugi amanah yang sudah diberikan Tuhan diemban dengan baik. Jelas. Mugi-mugi periode niki masyarakat Madiun tambah sejahtera, harmonis dan bahagia. Amin. Pun ngoten. Mas Haji niku piyayine sing pundi? Rasah kowe kok ketut kowe engko. Lho kula namung tangut to, Pak. Bocahe muweneng ganteng kok. Kowe arep ngerti sing tenane. Ini sing pundi? Alah, ora dikandani iki bedok ngisini-sini. Lah napa? Mas Haji to? Nggih. Sing namine Mas Haji sing pundi nggih? Ngaco ngoten ya. Kowe bae ora roh to Yan kuwi ora. Kula ya ora roh. Wong nek mulai arep picek ki rasane. Ayo sitoke. Mbak, ayo Lintang. Nggih,
Kula dongane sami kalian Mbak Dian kalih Winong, Pak. Ya ora iso sing kreatif seniman kok padha-padha kancane ora. Ayo. Nggih nganu napa? Ngaturaken minal aidin wal bocah iki ngomong angel doane. Sekedap to Pak, kula nembe mikir, Pak. Oh iya, mikira nganti subuh mengko. Ayo. Selamat dan sukses untuk Bapak Hariwur, Bapak Purnomo dan juga Pak Mujono. Pak Mujoko. Jono. Pak Mujoko Joko. Oke sih, tulung sesuk sindan-sindan digawa ning THT kabeh iki ora. Iso Mujoko lho. Sindianmu ayu-ayu kok budek-budek. Parah Pak Dik. Sami jenengan Pak Dik, nggih. Lho nek aku ngono nek wis lalu yuswa. Oh iya. Pak Mujono Nggih. karo Mas Haji ngono. Nggih, Pak Mujono kalian Mas Haji. Nggih. Nggih. Sukses. Nggih, semoga sukses. Terus panjang yuswa nggih. Amin. Kakah rezekine, mengke nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi melih nggih, Pak. Nggih. Sampun. Nggih. Nah, kok nek panen mbako, Nduk. Nggih. Oke, lagune apa catet? Podang kuning, Golkar ki kuning, Mbah. Nah. Iya, nggih, dibawani dhisik. Nah, Semarandana wiwit saka Mbak Munasiroh. Coba kaya apa, Mbok Yarka. Ayo. Tunggoki karo anakmu lho, lek joget aja nemen-nemen lho, ayo. Nadyan wujud temong peksi hakewita lining alus manis nengsem Hop, oper Mbak Winong. Winong, ya Nong. Nonano. golek isi podang janar. Terakhir Mbak Lintang Pambayun. Ya. Ibu bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Kalajengaken podang kuning. Walaupun tembang namun doa yang terbaik untuk Piyayi ing Madiun. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Pak Hari Wuryanto dan Pak Purnomo Hadi, warga masyarakat Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Ditayubne ora? Non? Tayubne apa biasa? Tayubne mboten napa-napa keduan dan. Sing beksa dicelukno. Ayo. Ah, manfaat. Cah loro kae ya. Pelok karo gentong. Wah, iya. Tayub. Nggih. Monggo, buka celuk tayubke monggo. Ayo, Mbak Dian, yuk. Esuk awan ning omah wis ora
Monggo sugeng laras Bapak. Putrajaya Jakarta. Oke, tepuk tangan untuk trio malam ini. Mbak Cangi. Dalem, Mbak. Ada putra daerah Madiun juga. Nggih. Mbak Dina nggo ben duet karo Mas Gentong. Nggih. Terus apa ki Umi Afifah ben duet karo Pelok. Wah, nggih, siap. Lah engko Mas Marwoto digolekne penonton sing paling tuwek. Ben duet. Nggih. Wis apik kuwi. Ning anu lho, Mbah, nuwun sewu Pak Hariwur menika klangenanipun lak anapa niku Caping Gunung. Nggih. Nggih adatipun nggih kepareng nyekar piyambak. Nggih, mangke. Mangke nggih, siap. Sing penting niki kowe mengko gak joget to? Apa? Biasanya kowe kan sekop. Wong kowe ora kok sing wong kene ora. Ya Mbak Dina. Monggo mriki kula aturan nyanyi penontone pun ngenteni. Ya Mbak Dina katuran nyanyi Mbak Dina matur nuwun. Jan. Iki lho tak jak ra tau iso malah ning kene iso jenengan niki ora ya Allah. Nggih. Lah niki nggih berkahipun Pak Mujono. Nun Kasuranipun Pak Mujono. Oh, lek sing ngersane Pak Mujono sampean kersa. Nggih. Yen aku ora gelem ngono, nggih. Ora ngono dek iki repot. Loh, lah kecuali nyinden apa sampean? Travel. Masa sopir travel, Mbah? Ora aku sing ning manajemen supir travel. Oh, kowe nek umroh haji ning travele Dina kuwi. Ngono. Travel umroh haji. Nggih. Kowe haji apa ora? Wis hajingan? Iya, Pak. Sia-sia tenan ya Abah karo kancane. Ning daerahe jenenge mawon. Nggih. Kowe ngerti apa tegese haji? Iki. Nggih, Mbah Yai. Ngerti ra? Napa, Mbah? Aku ya ora ngerti. Haji kuwi tulisane HAJI. Terus sakwise munggah haji kuwi harus aktif jalankan ibadah. Inggih, Mas Gareng. Panjenenganipun Mas Gareng. Iya. Gareng Yogyo. Biasane sing tukang ngono kuwi ra Merdeka, Gareng. Ayo karo Gentong, lagune apa? Napa Mas Gentong? Iki dagelan nganjuk iki. Nganjuk enggal kene iki ya. Biyen manggone ning guyangan. Lho. Tutup terus saiki pindah petung kuwi ning warung-warung. Makelar. Ning treke sih digo bali nggo ngangkut tebu mburi tulisane
patski ngono. Kira. Siki ngangkuti tebu. Terku tak dol sitok tulisane gak dibusek. Nggih. Bendina liwat ngarepku. Lawet. Liwat ngarepku ki ngemot tebu. Lah kok tanggoku abahe saiki obyeke bakul tebu. Bakul tebu. Ora diabot. Ayo lagune apa? Niki karemananipun Bapak Mujono, Bah. Apa? Lintang Asmara. Oke. Sami niku nggih kareman kula niku Mbak. Nggih, sami nggih. Cocok. Sinyale kuat. Nggih. Luar biasa. Monggo Lintang Asmara coba diaturake marang sedaya para lenggah wabil khusus dumateng Pak Mujono. Nek yu cangik iki ketok karemane sik endi ngono ketok. Apa? Nek anyar aku lagi karem. Sapa? Yu cangik kae. Kok iso? Lah iki Lintang Asmara iki kan anyar. Heeh. Mula seneng. Kowe ana anyaran ki seneng. Ayo tarik. Monggo Lintang Asmara dados yuk. Madangkara. Bersama Dina Lorenza. Madiun punya lo iki. Monggo Mas Gendong. Badina. Ratri mong eleng manis sing ati setiaku bisa duweni marang Setya Sulaksmi Arso di Madura. Kangen nang liputi. Bulan dadi saksi. Istimewa. Padangkara. Nggih. Oke. Nggih. Lenggah. Iki wis titiwancine sapa to jane harmonis. Nah, iki nggih. Nek Pak Hariwur ki wong sak Mediun wis pirsa. Dokter Purnomo ki sapa ben pirsa. Nggih. Tlatah Kidul wis pirsa kabeh. Beliau prestasinya luar biasa. Rumah sakit Dolopo ki maune kaya ikrak. Dipegang oleh Dokter Purnomo jadi rumah sakit internasional dan megah kalau dulur-dulur brang lor tindak brang kidul roh rumah sakit Dolopo itulah prestasi
Direktur Utama Rumah Sakit Dolopo Dr. Purnomo. Monggo katuran tindak. Nggih, Bapak Hariwur, Bapak Purnomo Pak nggih. Mujono. Nggih. Monggo Pak Hariwur, Pak Dr. Purnomo katuran tindak wonten panggung. Monggang cok. Mujono, Pak Hariwur kalian Pak Purnomo tiga-tiganya sudah pernah nanggap Cahya Kuntadi, luar biasa. Tepuk tangan. Oke. Nggih, sing paling kerep ning Pak Hariwur. Ayo. Monggo, Mbah, niku, Mbah. Jenengan ya kerep panjane beliaunya seneng neng budaya. leres, nggih. Monggo Kang Mas, Bapak Bupati katuran ngendika sebelah iki Pak Wakil Bupati. Amin. Yang nunggu pelantikan setelah bulan Oktober. Amin, nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurlah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Mujono sekalian, kalian Mas Aji. Alhamdulillah beliaunya terpilih kembali menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Madiun. Selamat Mas Mujono dan Mas Haji, mugi-mugi saged ngayahi jejibahan amanah ingkang dipun paringaken kalian masyarakat. Amin. Ingkang kula hormati sedaya para rawuh, alhamdulillah luar biasa penonton piantun masyarakat Kabupaten Madiun ingkang remen kalian budaya sugeng mirsani, mugi-mugi paringi sehat sedaya. Amin. Alamin. Lan malih Mas Cahyo sakukuban iki keluarga besar Madangkara luar biasa. Podang kuning. Podang kuning. Alhamdulillah nggih. Kabupaten Madiun menuju keemasan ngendika pun Pak Cahyo. Alamin. Iku cita-cita bersama. Nggih, cita-citanipun masyarakat Kabupaten Madiun. Niki insya Allah sampun tepang menawi dalem niki mengke kalian Mas Dr. Purnomo Hadi insya Allah badhe mendampingi harmonis supados Kabupaten Madiun menika bersahaja. Amin. Terus bersih, sehat lan sejahtera. Ngoten nggih. Boleh ngaten nggih. Nggih Mbok pilih mekaten niki kersanipun Mas Dr. Purnomo nempakaken piyambak. Monggo Pak Dokter. Monggo Pak Dokter. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, pun langsung mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sederek sedaya. Matur sembah nuwun Pak Mujono. Selamat juga Mas Haji. Pak Kuntadi nanti insya Allah ke rumah sakit Dolopo lagi. Nek sampun kula dados. Dalang mboten opnam to Pak, dalang to. Kok diopnam aku. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Syukur alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, kita semuanya dalam senantiasa sehat sedaya nggih. Pokoke bojone ayu, bojone ganteng tapi nek ra sehat niku mboten mending blas. Ngoten nggih. Insyaallah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Salawat dan salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, kula Dr. Purnomo Hadi insyaallah saya akan mendampingi Mas Hariwur untuk maju dalam Pilkada 2024 harmonis untuk Madiun. Bapak Ibu sekalian, tadi sudah Mbah Sakirun supaya ngendikan bahwa posisi saya pegawai negeri sipil, jadi saya PNS Pak.
dan saya menjadi direktur Rumah Sakit Ndelopo selama 7 tahun, hampir 8 tahun. Insya Allah dari puskesmas biasa sekarang sudah menjadi rumah sakit yang kemarin diresmikan juga bareng-bareng Mas Cahyo Kuntadi wayangan 4 Mei 2024 kemarin. Alhamdulillah. Dan insya Allah saya nanti akan mengundurkan diri jadi pegawai negeri saya karena saya belum bisa pensiun. Tapi demi Kabupaten Madiun, demi Mas Hariwur, saya ikhlas untuk meletakkan pegawai negeri sipil saya dan juga direktur saya. Sportif nih. Demi mengabdi dan melayani masyarakat Madiun yang lebih maju, lebih harmonis, lebih sejahtera dan berkeadilan semuanya. Amin. Mungkin cekap semanten matur sembah nuwun mugi-mugi doa lan dukunganipun panjenengan semuanya senantiasa membawa kemaslahatan bagi masyarakat Madiun. Cukup semanten, akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo, luar biasa Kabupaten Madiun ke depan. Bupatine sabar, ikhlas kaya Puntadewa, wakile kaya Baladewa, tegas. Ngamuk ae no Bang. Ora, tegas, bijaksana. Nggih, leres. Iki harmonis banget iki. Iki niate ya pengabdian. Leres. Pengabdian. Mas Hariwur ya kurang apa. Nggih. Mas Dokter Purnomo ya kurang apa. Wis direktur rumah sakit PNS, jabatannya dhuwur. Mula berdua ini tidak butuh apa-apa, hanya ikhlas mengabdi untuk Kabupaten Madiun. Leres, Bang. Kejawi saking menika nuwun sewu menawi Pak Hariwur sampun cetha ingkang membina Arta Kencana ingkang hubunganipun kalian ekonomi masyarakat. Menawi Pak Purnomo menika babakan kesehatan. Mugi-mugi menawi beliau berdua menika ngasta dados bupati wakil bupati mampu membawa masyarakat Madiun ekonominya sejahtera, masyarakatnya sehat selamanya. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Terus ya aku meling wong sing rawuh sakmene kae. Aku wong Madiun dagelan paling tuwek sak Jawa Timur. Hati-hati milih bupati. Golek bupati sing ora geragas, ora golek apa-apa, kejujuran. Mergo nyalonke bupati ya nek sing golek-golek ya enak. Nek wong loro wis ora butuh apa-apa, aku nyekseni. Nggih. Ha iki nuwun sewu Mas Hari Wuryanto Pak Dok. Ada 3 poin. 1 nembang, 2 joget, ping 3 nyawer. Milih sing ndi? Kantun milih menika. Nggih. Monggo katur. Nembang Capek Gunung. Sedaya. Sedaya. Nek iki 5 periode lho. Lah elok biang DPR kuwi nek ra ditresnani masyarakat ora mungkin iso dadi. Nggih. Nyekar menapa Bapak? Capek Gunung. Perjuangan no. Nggih. Dipun jenglengaken ngoten kersane sami melek ngoten nggih. Siap nggih. Dagelan nom-nom joget jengleng lungguh le rumahku. Nek sing tuweke sikile asam urat. Matane 750. Monggo Bapak Bupati. Saben bengi nyawang yen memacang mung nganggo janur kuning 2 juta. Kembang wae weton pacitan serui jena.
Pak Mujono senengane anu kok Cinderella. Panas udan. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Capim. Oh. Hai. Nadyan wadyon sarta inumane banyu bening. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Hariwur. Piyai ini lembah manah, mula ya larasnya lembah manah. Kenapa-napa, penting jenengan kersa nembang kula remen banget. Wah, iso nembang kowe ngayemne masyarakat Madiun. Nggih, nggih. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen ana peni ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah yen nate janji ning saiki apa lali gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja angkatnya kok nembang sareng-sareng berjuang untuk Kabupaten Madiun. Ini podo lara apa Asik. Bersama Pak Hariwur. Zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi saiki rene wis menang keturutan sing digadhah yen ate janji tak cadongi sego jagung
sepakan penggalih panjenengan sedaya sugeng mirsani mugi-mugi ngantos bakdonipun pagelaran ringgit para nikmah dalu. Mekaten matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sangat. Nuwun Pak Bupati nembah nuwun. Alhamdulillah. Amin amin. Pokoknya mantap. Menang. Alhamdulillah. Luar biasa. Wih, apa ke? Pak Bupati gak kuat dimoti Pak Bupati. Saya langsung bokrak. Nuwun sewu, malam ini pasangan harmonis bersahaja merangkul siapa saja. Oh, sawerane teko. Oh iya, Pak Dalang. Oke, iki lho, dagelan iki lho. Oke, dagelan iya para. Kae. Lho. Wis. Ya ora usah syukur. Lagi dina wis baru. Wis kene lali dhek iki. Muni mboten sah. Jenengan kaya kersa nampa to, Mbah? Apa? Dagelan laris kondang senior. Rezeki kok ditolak iki piye to kuwi? Lah paling ora dipasrahne cah loro kuwi wae piye sing sik. Lah engko nek bali dipasrahke apa ngerti sliramu? Oh iya ya. Ora. Ora glo. Loh, ora tak pasrahne. Oh aku nyoh, aku aja Mbah Tarom BA, Mbah Tarom BA. Nggih, Mbah Tarom mboten saged rawuh awit muktamar PKB wonten Bali. Nggih. Mbah Tarom niki WA kula, Mbah. Salamku karo warga Madiun. Ayo bersama harmonis berjuang. Dokter Purnomo Hadi itu rayine Mbah Tarom. Kon dampingi Pak Hariwur supaya Madiun kembali lagi kesejahteraane, rasane itu kembali lagi. Ini Mbah Tarom BA muktamar wonten Bali mboten saged rawuh. Lah Mbak Cange, inggih. Pasangan harmonis tidak alergi dengan siapa saja. Semua dirangkul supaya diajak bangun Madiun. Yuk, Sekar Sari. Oh, anyar iki. Mas Bagus wis siap, Bro? Wis to. Ayo Ken. Iramane ratek sesek Mas. Ayo. Wah, akeh. Bareng. Yo tak tok tu tok tak tok tu. Ndang Rono, selain Satpol PP, Ndang Rono. Sitok-sitok, bikin di. Iya. Neng kono ae aja ada tuh. Ayo sitok madhep rene.
Awit kok kene, katekoni jenenge sapa? Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mas. Asmanipun sinten, dalemipun pundi? Kula Sandy. Sandy. Nggih saking Caruban. Oh, termasuk putra daerah, putri Sandy. daerah. Nek dalu Sandy. Nggih. Asli Caruban. Nggih. Nek jeneng lanang Joko. Joko, Bah. nyambut gaene apa? Wah kula. Nggih. Kula ngedos. Mik weh nek kae ya. Ngedos apa? Iki aja kek kene iki sapa iki? Ndalah sego pecel ning kene iki. Sindian ku lho sik. Nih. Sijine iki. Ayo, naminipun sinten, Jeng? Inci apa paring asma Resa. Resa. Inci. Oh, Resa. Inci. Nek dalu. Nek siang Ribut. Iki malah bobot ora ya. iki viral lho. Apa? Rizka to. Nyapa? Kuwi boyo sing karo Mang Ambo kae lho, ngono gedhe banget kene wong. Lambemu kletak kapok. Rene-rene. Kate kanon kowe iki rene ata ben ketok penonton. Jenenge sapa? Nek bengi sapa, nek awan sapa? Aku cokon maju ki cokon takon kowe sing arep ngomong. Gambleh wae. Kereng. Cangkeme. pripun? Turu kono. Oh turu piye to? Pripun to kok ya kok iki ngetilem niku kok ya. Asmane sapa, Mbak? Kula Mona. Oh, Mona. Nggih. Tugu ya. Dalem? Tugu. Nggih, tugu. Monas. Nggih. Iki Nek dalu sinten, nek siang sinten? nek dalu sinten, Mbak? Mona. Nek siang Siang Yanto. sing jahit ngono apa iki? Asli saking Dalem? asli. Mojopurno. Nggih. Jawarna Brang Kidul. Ah, Nggih. monggo. Kerjane apa tekono? Ngasta menapa, Mbak? Kula tumut tebang tebu. Ya aja dicek wong sing bener nyambut gawe halal kok. Iya no. Namine pundi asmane sinten? Kewalik, Mas. Kualik Loh, iki. tangannya sampean kok anyep. Seneng aku iki. Ada. Kula senengane nggih sing tesih Joko ngeten iki lho. Wong aku dandan alis-alisan ngono tekan pilingan didolke bali cendhek meneh kok. Ngoten lho. Elastis aku iki kene. Oh ngoten. Asmane sapa? Kula Yesi Kang Mas. Yesi. Oh. Nggih. Nek dalu. Nek dalu. Nek dalu ya si. Nggih. Nek siang Setiawan Jordi Kang Mas. iki mau ora diaturke Pak Wakil. Nyambut gaene apa? Ngastane napa? Kula komplit pokoke. Macul nggih saged, tandur. Menawi butuh pasang terop kula nggih saged lho. Wis milih aku milih iki wae. Ngoten. Iki apa-apa iso kok, iso pasang terop. Lah, Duwe bojo iki slamet. Mangan wis dicukupi, ora mungkin meteng to. Wis ora. Monggo. nggih, matur Nah, suwun. Selanjutnya inilah dia bintang kita dari Kediri, Niken Salindri. Aja gawe-gawe. Asmane sinten, Mbak? Kula Pakde. Oh, Panjenengan Pakde. tanglet kula Pakde. Nggih. Nami kula. Heeh. Kula Riani. Riani. Injil. Aku suwe-suwe gila ya, Di. Barno kowe nono bir sak botol ini seger. Iya. Jenenge nek ra mendem ra iso. Jenenge Riani. Injil. Ngasta? Kula to. Nggih. Tukang ngebor banyu. Oh, Ngebor apa dibor? Ngebor nek Nggih. siang. Nggih. Nek dalu dibor. Sing ngebor sinten? Nggih tukange ngebor banyu. Upami jenengan dibor kalih Lek Mawrata gelem mboten? Oh, nek niki pun oke niki. Oke lho Pakde. Iku aku lho sing ngomong ngono lho. Arep aku ki tuwa aja tok sawang tuane. Nggih. Watuke lho pendak bengi leren-leren aku. Nek awan jenenge sapa? Nek siang namine Nami kula siang Parjo. Walah Jojo. ngastane ngebor nek bengi Riani nek awan Parjo. Sisih. Gesen. Wah iki jan kau wedi tobrut nih.
Nek iki nek regane pira tak tukune kita anggone bibit nang omah iki. Kowe kleru. Iki Pak Pujiono wis WA aku, Pak Pujiono. Pripun? Ora boleh mulai. Weh. Seneng. Kula arti nggo satpan bulog kene. yo kula dadi herder no. Ora, satpam kudu herder. Lah kan menjaga. Iya, ning kudu herder. Oh sanes menungso kok herder. Oh alhamdulillah. Jenengmu nek bengi sapa? Kula ing nek dalu Siti Komaria. Aduh, apik banget. Nek awan Wakidun. Mbok jeneng ora kuwi golek sing rada apik. Lah pripun lho niku nggih saking tiyang sepah bapak ibu kula. Ngas sapa? Alhamdulillah kula nek siang dados manusia silver. Ten dumpel Sing dicet kae. Nggih. Wis kokean aja kuwi. Lah napa? Susuk tok grujuk tir po aspal ngono lho. Lah mengke mlonyoh no. Malahane gare bumboni to njer dicual cuwili ngono. Kanten bubuti nggih. Ya, Monggo asli. jenengan bubuti. Moh. Aku terus. Iki pas bapak duwe gawe aku jagong. Weh, aku buwuh. Sunate iki sing dalang Joko Klentheng. Loh, kok sunat kene? Oh, apa ampun dicetakne to? Itu sunate ya apane ora ya. Ya. Ya, Cok. Edan iki. Mlaku ya menyak sikil semono gedene kok ketabrak tangki nen. Asem iki ketoke banci anyaran iki. Oh iya ya. Cik polos iki. Iya. Cik bingung. Kene. Banci anyaran iki kaya ngono. Asmane nek bengi sapa? Lala. Nggih. Awan. Nek awan. Pardi. Apa Parjo ki Pardi. Ngastone apa? Napa? Ngasta apa? Copet jenenge. Oh, kok iso copet? Kene. Ora apa-apa. Banci cik bingung kuwi. Copet ki kerajinan tangan kok kuwi handicraft kuwi. Geng dalu, Mbak. Asmane sinten? Ana. Panitiane ndi? Nyapa? Iki mau dicat. Nama. Oh, nama. Namane Nai. Kaya kucing. Kuwi omonge ra jelas. Lah ya. Tahu petuk aku lho kok bisiki. Piye? Ya nyanya. Omonge ra jelas kok bisiki. Kowe iso mangsuli? Kowe iso mangsuli? Aku ya iso. Piye? Nani. Nek amane apa? Umi. Sup. Supir. Umir. Oh, nyambut gane nyopir. Nah. Nyopir apa? Oh, berarti sing nggawa treke kaji niki run kowe sing ndelok Pak. Nyopir apa? Truk. Momot apa? Momot apa? Abang Boydu. Oh, wis angel-angel kowe omong karo kuwi. Kene, bisa yo jejer. Nyekel mic biasane piye? Dina ning tengah. Yo. Wah, kuwi yo klebu banci to bapake. Lho, jenengan niku ampun tertipu, Mbak Yu Cange, Mbak Yu Limbo. Kula iki asline nggih bangsane niki. Masalah ya. Mana dhisik dhewe lho. Ketuane. Senior. Mulane lek bengi kula dina, lek awan Kosno. Oh, iya. Bapakne kuwi jenenge. Yo, sing duwe swara sapa kok iki kok? Ayo, kur. Selindro, Mas. Nane. Kaya anu, kaya ya tul jainake tapi terus pateten, Mas. Yo. Ayo.
bedayan iki. Ceklekan sitok. Bedayan. Ceklekan bareng. Ayo kok ceklekan bareng. Bareng. Kesenian asli Jawa Timur nek mboten diwiuri. Kana lungguh kursi kana sik. Kana. Ampun entuk lunga ado lho, Pak. Awas iki lho ampun entuk lunga ado. Kancinge kowe bodho gegek ning guri kowe kok. Abah kok iso entuk-entuk wong kaya ngene lho. Lah iki gudange nggone kene kok. Nang Medion nenek 800 mbok. Masyaallah. Iki diklumpuk ning Batarom suarane akeh. Pendukung nyoblos kan padha. Leres. Ngono, satu suara padha. Kono lungguh kono. Nek sewaktu-waktu arep botok banci mara kene. Ini apa? Aja mlebu. Lungguh kono. Kursine nek kono. Mlebu tuwapuk kene kowe. Kuwi wedine karo aku. Pawange. Kok mboten oleh mlebu sebabe napa, Pak? Lek mlebu mriku ten apa? Ya mek delok wayang to, budayane dhewe. Delok wayang apa nang guri engko nguberi tukang diesel. Lungguh kono sik, ngono. Oke. Nek dandan ke sore. Ku amplope entuk pira setor aku 50 lho. Oke. Wah wis ben lungguh kono. Nggih. Ku nek duwandan apa ya piye? Nggih. Perkara kaos kaki ilang. Giyeger ning guri ki, Bang. Pripun niku? Digo nyumpeli susune ku nak gombal-gombal. Kaos kaki salah, nggih. Oke, dilanjut. Umi Hafifah. Kalih Mas Pelok. Karo Pelok. Ya, nggih. Iya. Nggih. Padha cilike iki. Heeh, ngono. Mas Pelok nggih sik bujang to jenengan? Nggih, kula tesih bujang kula. Oh, selendem iki cilik-cilik bodho rabi. Lho, bujang ganong nek kuwi. Nggih. Pun kencan napa lagune berdua? Lagune Jambu Alas, Pak. Jambu Alas. Oh iya. Jambu Alas. Nggih. Enak iki. Serasi. Nggih. Pas padha cilik-cilike nggih, Bang. Nek wong do gumun iki mau takon presiden karo kowe iki napa ora diobati pupungan apa wakil bupati. Kowe termasuk bocah stunting lho kowe. Ora bocah stunting. Ora gelem joget ngene iki ya, Di. Kula mboten stunting. Apa? Kecentret. Oh iya padha wae lah. Nggih, 100. Nang amplop ki enek 50. 150. Kowe 100. 250. Umi Hafifah. Piye nek Pelok ki mamane calon bojomu selingkuh? Aduh. Lehmu nyelantu piye? Biasane kula ya, Pak. Kok malah ngaku kowe. Tak keprok malah ngaku ora. Sing kenek bapake no ngene malian ora ayo. Ayo dicelatu. Wonten kuyen nggih. Pelok pamit jujur ae aku kena masalah karo kudo cah wedok liya. Omong neng Umi. Cah wedok sing nggodha aku di antarane sing gedhi-gedhi kae lho. Joko jenenge. Modar kowe dilingguhi raimu. Ya sik, Pelok sik. Ayo ngapura terang-terangan. Sayangku. Dalem Kacang Mas. Lho kok Kacang Mas piye to? Lah piye? Kakang Mas. Kakang Mas. Aku njaluk sepura ya, Dik ya. Nyapa? Mbok menawa aku duweni salah karo awakmu. Aku iki lagi kena masalah, Dik. Masalah apa? Masalah napa, Mbak? Matamu ora tungokne.
kayak penonton gatekne lho. Ora lehmu pamit kaya arep mati saya rasake. Terus terang ya, Dik. Aku saiki wis kepencut karo wanita liya. Ora kok sepuran iki lho sing wis ping 4 pengalaman. Wah aja fitnah iki nang Medion lho. Ping pira aku? 4. 6. Oh malah akeh. Tak luwi loro kok. Sing tegas wong lanang iki. Dik Umi. Dalam. Sepurane ya, Dik. Ya alon. Kowe iki salah ki ya alon. Perwatane iki alon. Dodok. Mau jare cepet. Dik Umi. Dalam. Sepurane ya, Dik. Nek aku wis kapilut karo wong wadon liya. Ya wis ra apa-apa. Aku ya ngono kok karo Mas Aji. Lho, padha. Padha. Piye, Bah? Koclok kabeh kok tibake loro iki. Jebul lanang wedake loro-lorone bosok. Lah tanggoku enek lho. Pripun? Tanggoku enek. Sing lanang iki selingkuh. Heeh. Lah ngomong sing wedok aku kena duit 200 kae tak wene anu ngono. Tak wene wong wedok gendakane. Gendak aku. Lah sing wedok piro? 200. Goblok. Wong aku karo bayan kae duwe 750 tok. Malah diungguli. Malah dijuurne ngono. Ayo. Yo jam 12. Wis ora serem. Dramane ra serem. Kowe iki dikon nyelathu malah kowe ngaku. Padha wong jujur. Mangga jam 12. Yuk, dadas. Ayo sing lebu, weker. Arek telu. Kelingan manis SMP, terus kelingan arama kemuyune. Kasih sayange arep hatimu lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku kebacut tresno. Rasane ngati yen to aku ra lakon melu duweni. Awas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Kula ada semut burung ada aja dirabut. Yen kula ditani kalih ora bakal urung ganti. Sumpah wis janji ana semati seneng lan janji bareng-bareng Jambuan laske manis rasane Nadyan liras anteni radane kelingan manis SMP terus kelingan arama kebuyune mesnola kasih sayange arep hatiku lakon dadi bojone. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Kula ada semut burung rodho aja dirabut.
tak enteni randani sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno ana mongso rasane ngati yen aku rasakan monggo angkrem-angkrem ya babon